Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Rek, kenal no. Aku Tasya Ajeng Yuliat Putri, nomor absen 36, kelas 6. Nah Rek, aku iki siswa SMA ya. Aku iki termasuk korban. Korban toto omongan wong gede-gede sing jare kok nek mlebu SMA iku masa sing paling indah. Indah, iya indah. Dek kaitane tok suwe-suwe yo wis. Koyo update aplikasi, tampilan anyar, masalah sing suwe tetep ono. Terus rek, untuk hal iku yo, aku iku sadar siji hal. Lah nek arek uripe arek SMA iku koyo aplikasi versi beta. Apa soalnya kabeh fitur dicobai tetep gak stabil, termasuk awak dhewe ne. Tapi rek selain itu, dadi arek SMA iku kudu sabar. Sabar ngadepi aturan sekolah sing saking akehe ngalah-ngalahi jajan di kantin. Jajan di kantin ae lho sampe kalah akeh mbek peraturan sekolah. Terus ndek sekolahanku iku ono peraturan sing unine ku ngene. Datang tepat waktu atau dihukum. Adewe nek mikire iku ya koyo oke lah. Tapi gurune dhewe ya apa? Telat 30 menit iku wae langsung alasane iku mek ngene tok. Maaf ya anak-anak, ibu telat soalnya macet. Aku mek iso batin. Macet ten pundi, Bu? Wong griyane sampean mawon ten burine sekolahan. Tapi beda maneh nek murite sing telat. Mek telat 3 menit ae langsung gak kesuwen dihukum. Tapi gurune telat 30 menit. Mek dikei tepuk tangan. Ya wis ngono ku rek. Umume arek sekolah ya kudu belajar iso nrimo. Terus rek, ekspektasiku barang iki di SMA iku pelajarane iku seru, asik, akeh eksperimen, diskusi, terus akeh mana apa kayak ya. Tapi kenyataane iya seru. Nek gurune gak masuk, gurune telat 5 menit ae. Konco-koncoku wis dadi komunitas meditasi. Padha golek enggon gawe turu kusyuk. Wis anteng nek ngono rek. Terus ekspektasiku barang pelajaran di SMA iku kok pelajaran guru di SMA iku bakalan asik rek. Tapi kenyataane ono guru sing moro-moro mlebu banting buku karo ngomong, anak-anak kerjakan bab 7. Padahal asline dina iku kucek bab 2. Aku ndek mburi ku mek batin. Lah iki pelajaran apa ndelok YouTube kok di skip-skip. Terus rek, guruku iku seneng ngomong ngene. Kalian harus siap menghadapi dunia nyata. Tapi yang diajarkan matematika tingkat alien. Carilah nilai X. Padahal sing hilang iku buku X tapi sing ilang iku semangat hidupku. Biologi, pelajaran biologi ngajarno anatomi. Sing pas ujian muncule sebutkan fungsi mitokondria. Bu, kula mawon mboten semerap fungsi kula ten kelas nopo. Terus mapel fisika. Fisika ngajarno bahas gaya gravitasi. Padahal sing tak rasakno gaya hidup sing nyelot suwe nyelot larang. Terus ono maneh guru ekonomi. Iki guru nek ngekeki tugas gak aturan rek saking akehe. Contohe kok ini. Anak-anak buatlah tabel
analisis data 10 halaman tulis tangan. Bu, iki tangan sampai keriting, pensil sampai panas, buku sampai tipis. Mek iso batin tok rek. Bu, iki aslinya aku iki pelajaran apa kursus kaligrafi. Kula niki dede murid, kula niki murid Dedik Menteri Keuangan. Terus kadang iku tugasnya ono sing model ngene. Buatlah laporan usaha. Usaha nopo, Bu? Usaha bakul bakso, usaha bakul tempe, usaha laundry. Kula mawon usaha tilem kadang gagal. Kadang tapi nek pelajaran ngare bingung, mlayune gak ning guru, tapi ning kantin. Dek kantin iku Bu tempat mangan, Rek. Tempat uji nyali. Ono panganan sing digoreng sampai warnane gak manusiawi. Ayam iku digoreng ku sampai atos. Kayak duwe prinsip lebih baik patah daripada nyerah. Terus es teh. Es teh iku kadang legi, kadang anyep, kadang koyo banyu wudu. Wis sesuai mute Bu kantin ngono rek. Sak karepe Bu kantin wis. Terus rek, kadang iku yo ana kanca sing toksik. Toksike ku ngene. Dek kantin dhek ngomong ngene, "Bro, aku iki gak lesu." Tapi pas panganane dhewe teko, wis langsung dhek berubah dadi Naruto. Wis Naruto niku ngetokno jurus Shadow Clan Jutsu. Wis cepet rek tangane iku sampai dhewe ku gak kuman. Terus rek, arek SMA iku yo aneh-aneh. Guru ngomong matikan HP. Guru ngono pegang 5 menit. Kabeh iku nunduk. Guguk ndonga, guguk mengheningkan cipta. Tapi dulinan HP ndek nisor meja koyo agen rahasia. Wis ngono kurek arek SMA rek. Terus sing paling tak gedingi iku nek pas mari wayahe pelajaran olahraga. Ndek yo apa wis mlebu wis ambune gak karuan. Sampai guru iku ngomong, "Loh, iki aroma apa iki kok nyelengit-nyelengit ngene wis." Ndek kelas iku arek padha nguasi. Padha saling pandang rek. Padahal saling pandang iku goleki ambune iki tutuk endi aja nih. Terus akhirnya ya wis mek iso salah-salahan goleki koyo goleki maling ndek lampu mati rek. Gak ono kabeh curiga, gak ono bukti. Terus ono sing nyeletuk. Iki pelajaran kimia apa olahraga sih ajane? Kok enek ambune koyo ngene? Kok kecut ngono lho maksudnya rek. Sak kelas iku langsung rame debat teori ambune awak iki. Ambune gak karu-karuan rek. Ana sing ngomong, "Iki paling gak gara mlayu iki." Terus, "Iki paling ambune tong sampah." Bayangno ambu tong sampah saking ambune gak enake rek. Tapi rek sing jelas kelas iku dadi sauna tanpa AC. Kipas angin muter iki yo. Tapi malah nyebar ambune wis koyo Stella petang reno rek. Ambune nggarai bunek-bunek bedone iki ambune kuku wangi tapi ambune badhet. Yo siku rek kisahe sak cuwil arek SMA. Yo piye yo jenenge dhewe nek sekolahan 3 tahun ya pasti ono sing jenenge jengkel, muring-muring, sedih seneng wis umume arek SMA ya. Ade pokoke teko belajar wis. Ya kuwi rek akhirnya aku tutuk kudu ngerti. Masa SMA iku pancen masa sing indah. Wow. Indah dikenang tapi pas dijalani indah ndang rampunge rek. Wis sekian ya rek. Sekian tutuk aku nek ono salahe sepurane sing akeh durasine iki wis pas ya. Wis luwih bahkan wis aku wis bolak-balik teks iki rek. Wis bolak-balik teks gara-gara ya iku mau enek ae lah. Wis
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.